ingin ku talia ambiar. Iya tur. Lemuk man. Remuk piye? Lekae kula niku arep api-apian kali onto Cina. Heeh. Onto Cina aduh-aduh sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak popo. Sapa? Onto Cina. Kula pindhani gak popo ping terune sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora popo padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe gletak jambak lambut kula. Talik dies. Antem gencengel jejet kula mlumah candhak duantem nggon cangkeman bles plotol. Heh. Plotol. Kang gerak cetok tak karat ndasmu lho. Untune plotol. Hmm. Tindak meneng glecat Antacena mumbul kendhok iku lho bluk. Kula kendhokan untung mung sikil siji. Lah sikile Antacena sing siji cemplung juga nang. Kelekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ayo. Lah macalah nek ra iso nyemplung wonten jeneng jugangan. Nek ra ora saka kowe, nek lak kecemplung. Mane kowe mung ngomong tok. Aku ijo nek mung pidhato paitan holen. Kula wonten jeneng cekel, kula wonten jeneng cekel. Nyatane sampean mbok sekali-kali maju. Maju sekali-kali. Kula mung cangkeman. Wong tuwa untuk Cina ceko ampuh kok kula pokoknya ke lontok Cina sampai ini dipikiran ula. Nek domongi kliyap-kliyip kaya wong kulimen Melayu itu angeli raja raja. Aduh arep nanti mbak arep merana kinesi sing akon Kurawa golek wisang geni sapa? Sapa ya? Aku malah ra paham. Ngaku ora nek ora ngaku, mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Hm? Ngaku ora. Sing akon Kurawa golek wisang geni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben wisang geni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina trae sapa? Ngastina trae pemerintah. Ngastina kuwi trae Pandhawa. Ngastina kuwi trae Pandhawa, mulane Pandhawa kuwi ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina kuwi wong serakah. Ora. Heeh, sajake. Sapa sing serakah? Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni, ngakoni. Berarti dosane akeh. Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum, hukum. Asa iki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Mbok ora ngene kowe ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo lara. Apa gantung? Hukum gantung. Nek ora kabeh kowe ora ngersaki loro manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Katoke copot. Al-Fatihah kujuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sinong mati Sinong mati jagat inari among mbak lume mbak umbak ing samudra
pale lumut ambrakanggeng awito tetenceng tencengan om amanaryo wonten dawuh nggih damel maratap manaipun ingkang putra mboten panglik menika wisanggeni malah kalian nonton Sena suwan nggih nggih bocah kok ra iso dirasani kados pundi paman lah monggo kelasa bantal dikukuti nggih menawi sampun kados mekaten menika kados pundi nggih wisanggeni anakku cah bagus wisanggeni padha rajo sapratamu pangestuning siwa Duryudana slamet aku wa aku ngaturake sembahku konjuk ya wa ya ndak tampa pangestune wakmu ing Ngastina Tambanana ndak gegem dadiake jimat paripe Antasena padha rajo nggir cah bagus atmajaku Antasena pangestune Pakde slamet aku ngaturke baktiku katur ya Pakde ya Antasena tak tampa pangestuku Tambanana tak gegem dadiake jimat wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah inggih kula tampi angger Antasena wilujeng slamet Mbah aku ngaturke sembahku katur ya Mbah kula tampi penak ya nasaku ya. Oh. Oh napa? Gancak blek gudung suwanu gempol semerante semerante. Wisanggeni putuku cah bagus. Padha rajo sapraptamu Wisanggeni. Iki Eyang Durna. Heeh, aku eyangmu ing Sukalima. Slamet tekamu. Tansah pinanyane ing kawidadan ring sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya, Yang. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Cah kok bagus e kaya ngono. Nyenengake weruh kowe iki, weruh nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek weruh nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh, heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur, syukur. Aku aturke bekti ya, Mbah. Tak tampa, tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Lho, apa iya? Heeh. Suwung no wong aku neng kene kok. Suwung lawange digrendel. Tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri iki nek awan mau di omah ning jero omah. Oh, ngono. Heeh, ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, kepenak kok ati Mbah Mudurna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Heeh. Lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku iki dijanjeni karo Wisanggeni jari nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih. Modar kowe. Depate pripun tata-tata. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya iya iya. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wis deg-degan kula sing ora diganti wis deg-degan kok. Prayogana ya Antasena. Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wis anggene padha raja sak praptamu. Si wong awangga slamet tekan aku ngaturke bekti ya, Wo. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena padha raja. Pangestune Siwa Ngawangga wilujeng aku ngaturke bekti ya wa. Iya ya. Antasena tak tampa pangestuning wong atuwamu Ngawangga Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Wisanggeni. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Kusik to. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku. Aku luwih dhisik tatakon karo Siwa Ngastina. Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung? Telung dina kepungkur wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni
wis diwaos? Yo wis. Nek wis diwaos, wis dingerteni isi ning Nawala, aku teko iki menanjehake piye? Kananegara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun, aku mung cukup nyuwun ngampil ora ketang sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi nalindra ning negara Ngastina, merga iki negarane wong tuaku. Yo. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Ya mung merga saka juliking wong-wong Ngastina, mung merga saka jahate wong-wong Ngastina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana kuwi ya mung dapur ratu wakil. Mula nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong tuaku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah dakah-dakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo bisa ngene. Kowe ngerti Cah Bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kuwi ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho, kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina kuwi darbae sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana tanana nalika jaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuwamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamriyaja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atuwaku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Kae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi wis anggene. Iya. Lah, mulo saka kuwi, yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyiling ngene wong tuaku. Yen sampean ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah digawe angel. Yen sampean ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalendra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jogo jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina miliyono senopati-senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora mung senopati cepete-cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing saguh dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yai Insinyur Wisanggeni? Iki kile sekolah dek kapan? Kok iso ndek pangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe saguh to perang karo wong Kurawa? Oh, turah saguh. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso do lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng. Duk deng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis sapa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku ki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa Siwa Ngawangga, apa Simbah Pati Sengkuni kon paring dawuh, jajale kaya ngopo kekuatane. Antasena kalah, trimo mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun, Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem. Diperiksake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, yeah. Kakang Durna sajake senenge ra jamak-jamak. Bisa ngeni. Piye? Sing gedhe pangapura aku rung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ra wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kelawan aku, tegese Ngastina dikukui. Yen Ngastina dikukui, tegese dina iki tak kenceng perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup pisang gedhe karo Antasena, sago nglebur negara Ngastina.
anakku cah bagus, anakku wong jlunet, anakku wong sentosa Wisanggeni, si wong ngewong gono dawuh ngopo. Ucapmu ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadane Ngalindra Ngastina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babakan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati ing Awangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina, tegese kowe nantang karo wakmu ing Awangga. Walah ta. Wis tak bedhek ya mung si wong Awangga ingkang bakal dadi bebeteng ing Kanjeng Wah Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wong. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton Wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungso. Nadyan dewa mudhun wae Wisanggeni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon royo dewa kon tekan ana ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Semo ngomongan kowe nek eneng gelute aku, ora usah sok mlelet. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, bodho-bodho. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencak silat. Fakultas pencak silat ki ora ana. Wis ben sa omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pakde. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semana Wisanggeni prapta nang kasatyan ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumurung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin jaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedelo Wisanggeni pengen ngrasake kamurtaning para Pandhawa. Mula nek Pakde ora nrimakake, Pakde mbelani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki bantongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apa ampane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena, he. Yen ngarep nyoba karo awakmu ing Ngawangga. Ayo, dudu nang kene mampane wong neter kadigdayan. Nek ngene ngalon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu njaba rasaku kaya omong wae. Nek liyane sing dadi kraman Ngastina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Oh, tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jireng getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng karo Wisanggeni tekan riki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tandhan Kakang Dirnapa ya ajeng kelakon. Ngastina niki bengi niki bali enten pangwasaning Wisanggeni, gedhe-gedhene bali nang pangwasaning para Pandhawa. Niku manggu mantung karo sing gawe urip kok Dipati. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng pun teng dhuwur ya aja sok kakehan polah. Ngaten? Nggih. Ini nek wis nang ngisor ya aja mbegegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur? Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, nggih Kakang Duno. Ngaten. Dadi sampean ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten nang kula mulang karo sampean. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingin dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Duno. Nggih, sampun ngerti. Ngastina bali wonten pangwasaning para Pandhawa. Ngastina bali wonten pangwasaning Wisanggeni. Terus sampeyan ora dadi patin ning negara Ngastina, sampeyan ming teng nang ploso jenar. Ha ya wis ditrimake mboten napa-napa. Wong nyatane sampeyan dadi pati ya wis pirang-pirang puluh tahun. Sampeyan ya wis wareg ngrogoti bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampeyan ya melu mangan kok ndadak. Ngenyalahke kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak di gelani. Nek nganti Ngastina bali enten pangwasaning Pandhawa, sampeyan ya kelangan derajat dadi pujangga.
ngestina sampean ming dadi pendhita lumrah teng Sukalima. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Dadi pendhita lumrah siswane oke. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampean niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi patih are dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari, sampeyan niku ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni pamon. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajrih. Kula gadahi penemu. Wisanggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nggih. Nanging mboten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Nggih, ngestaken dawuh Gardomarmo. Gardomarmo. Mulane Wisanggeni teko kok tanpa cemuwit. Ah, lek cengok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kang Antuna. Ma, wonten dawuh. Monggo siluwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun maaf. Nyuwun pangapunten iki. Badan kula ora dimboten sekeca penemban. Ana ora mangane ora kepenak ya ora samangkal. Wong kancane ya turah-turah. Mangkane ora entuk tabuhan ya ming delongep. Apa aku ming bayari wong nyandang? Inggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe paksa. Digawe kepenak wae saiki kan. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kan soto Kurawa lajeng sinten ing badhe paring bebingah dateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sik sementara. Gabung karo rombongan liyane. Inggih. Ning neng kene iki ngrombong neng kene iki ora mung dienggo sangu turu. Inggih, inggih. Ora sampe naik dhewe ngrombong neng kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Injun pangapunten, Bu Perban. Sesuk menara ora dibaleni. Inggih. Mesake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Inggih. Nek mentok tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin gone ngrombong karo Kurawa. Inggih, mestaken dawuh. Nek ming ngedhep stop kontake nggo ngapa? Ngedhep stop kontake cangkemmu obah wae. Apa-apa dimplak, apa-apa dimplak. Nggih, sepatus boten ngantuk. Menawi lambinipun ibarat mripatipun boten ngantuk. Ah sing ngomong sapa? Nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh kok. Bawa Duno. Wonten dawuh. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa sepatus. Tuwajuh anggenipun dherekaken panjenengan boten kok sak sekecanipun piyambak. Ah, kok sak kepenak dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk menawa nganti kowe sebo nganti turu menawa ditenono kok. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat, dipercepat. Oh. Lereni lemu dadi Kartono, golek Kartomarmo liyane. Ora sembrono. Nggih, ngestu. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu. Rambute dinaik sem pomit di sigar pinggir. Ameng arek kolahan gudeg kon dadak wetekan. Akan turun. Mbok ora werna-werna. Karo Warmo, wonten dawuh sinten? Budhanu kang padha sipo, jenenge Sunarso Kundur Kadatun. Kula nuwun para watal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata saka dulur datun jeluk saking gambar kencana. Kinapit gambar Kartomarma wonten dawuh. Nek pocapan kira ya ora guyu. Nggih, nggih.
Sigelar soku ndurang adatun. Jeluk saking gambar itu lagi dapat gambaran gading kadangkan sanggini perumban jadi manggung tanggung Joko Paloro-loro ingin sama ngambil upacara ini ke Prabun Kartomarmo wonten dawuh. Nadane iki nganggo mumbah medun rame ngajek kaya ngono kuwi. Katinun saking Mandrawa. Nah kaya ngono kuwi. Katon gumebyar busananing Sri Naranata ing Astina. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong runanggono magawya gelari rawang bang ong ngati-ati lho mak. Iki ketok e bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula mboten ajrih kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena, kula menika wirang bebarang. Aja ngono. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Pak Di Kartomarmo. Iya, nggih, Antasena. Ngopo, Di? Kok dambyak-dambyak langkung ing para sata Kurawa? Tak salah saka kaduan ngener nggonku jagongan karo adikku Wisanggeni. Niatmu apa? Kowe bloko karo aku. Nek niatmu arep gawe kapitunane adikku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina. Aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek mengkon muteng-muteng Pak Di Kartomarmo aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Ngati-ati lho, Mak. Aku wis ngelekke karo kowe. Nek perlu mburi musisan kuwi kon motol ndase wae piye. Napa aku ora ngapa-ngapa. Ora urung ya rawani kok. Wis anggeni bali apa ora Antasena. Gelem bali adikku lanang nek wis entuk diparingi ngambil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat. Wis dadian tepi adikku lanang. Wani karo Pak Di Kartomarmo sing tawet dene apamu ora minggat. Tebak dadamu kene marganing patimu kene Pak Di nek arep kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho.
Dewe. Padhe. Aku iki sakjeke urip nek perang ra tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe nglendingkluk kok aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu mocot. Ayo kowe apa aku sing tekane pati. Ola aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidap. Anta cene ora edan. Nyetlum. Iki daya kekuatane sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek, nek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh, bajigur. Tenane, aku ora guyon. Nek padhear njajal njajal lo. Aku megane carane kaya ngono kuwi. Ulang dingkluk, nek wani ulang dingkluk. Iya. Aduh atot ceng balung mulet ing kulit. Iya. Ingat jawabnya tak turuti. Ayo, aku wong tua le. Bapakmu kalau aku nyembah, kalau aku cilik, bapakmu nak nyeluk aku kakang mas. Berarti aku pak demu. Yo, terus ngopo. Aku aja tinggu cemblon, aku mau. Celius. Yo, kuar ngantem-ngantem. Tak antem tanganku lah jebol jajamu, megulu kalau kowe. Nek ngapusi, tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane nyo cemplok semplok cemplok semplok cemplok dadamu nyo ay bodial piye wedan kowe gak sesek ora mumet ora waras awakku elok tenan tak pindoni terserah mudal tak ping telu ni nyo sarem modal modal bajigur tanganmu atas tenan mak tiang pet gak perlu apa-apa wah gitu cuk anta cina ulaidan ulaidan bola nggon cangkem. Aku bakal wong perang kok milih. Ayo sambat opo gagas ya lah bakal sira. Modal aku. Wedan, ontok teno atok kapake aku tok jambak aku atok kapake aku. What? What? Hubal asem cemplung juga kan mereka yang ngejeloki Pak Gede Durmo ganti malah kesio-sio. Ayo sopo sing arep maju ngerangket adiku lanang mungsuwe Antasena ganti-ganti
kowe ta. Andasena iki ra kena disanggo entreng. Ndekno kowe kok isih ngleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Andasena, kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bucai pancen saya gedhe saya digdaya. Lha wis ket biyen. Lho sumanggaken men. Remuk awak kula. Andasena nggunakake daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kulo tumbak iwo indo nengen, kulo tumbak nengen indo iwo. Terus Antasena ndingkluk teng arep kulo niku awak kulo kaya kesetrum. Pirang ewu bot, keder kabeh. Kae daya kekuatan sungute. Kae sungute nek diwatek aja kok kowe dinggon dingkluk i gunung we jugruk. Nopo nggih? Weda omongi kok. Kulo semanggaken. Jak lho Mas. Sata mong nggih. Elok tenan. Wah, tangane antep ora jamak-jamak. Ingin ku talia ambiar. Piye, Dur? Lemuk, Man. Remuk piye? Lekae kula niku arep api-apian kali Antasena. Heeh. Ayo Antasena, aduh atus sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak popo. Sapa? Antasena. Kula pindhani gak popo ping terune sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe gletak jambak lambut kula. Talik dies. Antem gencengel jejet kula mlumah candhak duantem nggon cangkeman bles. Plote. Hah? Blotol. Kang ra cetha tak karat ndasmu lho. Untune blotol. Hmm. Tindak meneh glocat Antasena mumbul kendhloki kula bluk. Kula kendhlokan untung mung sikil siji. Lah sikile Antasena sing siji cemplung juga ngan. Klekalan wonge modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah macalah nek ra iso nyemplung ki Antasena juga ngan. Nira ora seko kowe, nira kecemplung. Mane kowe mung ngomong tok. Aku ijo nek mung pidhato paitan holen. Kula wonten cekel, kula wonten cekel. Nyatane sampean mbok sekali-kali maju. Maju sekali-kali. Kula mung cangkeman. Wong tuwa. Wonten dina cekel ampuh kok kula wonten nyekel wonten cekel sampean ndek pikilan ulah. Nek domongi kliyap-kliyip kaya wong kulimen. Sapa kira sing durung maju? Watak-watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Nenek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing api-apiane omong momong suwe Antasena wah ta mosura susura merata jaya merata imbang yen apa-apa padha-padha Antasena bayi iki sore man nenek nganti kula kalakon tono nyembah selawe taun maju rasane Citraksi dasar keporo nyoto oleh capeng kok mempeng arep perang lho arep perang mungsuhmu wah kok kowe aja selak kok kowe aja mungkir kok kowe sing mbembetengi Wisanggeni Wisanggeni arep njaluk nagara Ngastina. Ho, apa ora? Ho, lah terus.
kuku. Kuku sik kok tak omong sik. Kuku kuku rawa seseng betengi pipi anu Nenegara Ngastina. Heeh, terus Kakak Kartomarmo kalah karo kowe. Heeh. Sutomo kalah karo kowe. Durmo Gati kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju hahaha. Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njaluk mati cocok-cocok piye kowe? Njaluk tak otoro buatanmu. Di apa? Tak andani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti yo. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakal kalah. Momo-moso. Kuwi tenan. Mergo nek nganti iki kowe perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe dianggep dalange petuk. Antasena kok kalah karo Citraksi. Ning nek menang aku, iki wong semene iki wis do iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe, mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap, kowe ora pentas. Wo. Iya ya. Ayo. Nek ora ditanggap berarti aku meming turu nang kotak. Ayo. Ora pentas. Piye? Neng turu neng kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas? Lah ya jelas pilih pentas. Nah nek pilih pentas mulia wae rasa perang ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Asu anu aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir apa pancen bener. Apa pancen bener? Bambangane ra ditanggap? Heeh. Rak wulung aku mulih ning cocok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh iya. Oke. Nenek ngono aku tak bali ya Antasena. Wis rasa perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kuku kulit dagingku dhewe. Nek aku sing kalah akaku ya Pak demu dhewe. Ayo. Kok kowe karo aku ki isih sedulur. Isih padha-padha wong tua karo A. Amin, anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Ya sing ati-ati. Mungkin nenek takoni mate sengkuni. Mbangane menang kowe ra ditanggap, luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sasa sapu Salim. Terima kasih. Yo sama-sama. Aku njaluk pamit. Sing hati-hati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neneng kene ya Antasena. Njaluk tulung nek iso wae sengkuni iki polonen cangkeme. Yo engko gampang. Oke, Salim. Yo. Dah gigi. Gitu aja ya. Yo. Ini iso basa Indonesia. Neneng Jakarta rong dina aku. Oh iya. Wis penane aku tak bali. Yo, ngati-ati ya, Ding. Piye, Cit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok radong ki jane piye kok? Kok ora perang ning wayangane? Ngene man. Dipikir secara lonjong, logis. Logis. Kuku kula wis aduarep karo Antasena. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde, wong piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antan ning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku.
nenek nganti menang kowe, sesesok lah ditanggap wayangan meneh, mergo diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cici Trangsi kok menang karo Antasena kuwi, kula tak takon jaman napa kula tak takon. Kula tak takon. Arepa jaman dalang-dalang wis pun do manggiling teng swarga niku mboten nonton sing iso ngalahke Antasena. Ha iya, ha nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk taun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Ora dipentaske. Mumumula. Titik-titik mbahane sesuk taun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cacat. Wis kana minggat dan. Kok sampean kaya lara-lara ati. Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe tak kon maju ki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Rika omong, nenek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi conto sing apik wong angkara murka kok menang karo wong apik. Mula lulu-lulu luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu. Oke. Ora besengat-besengut, Mas. Ya ya, iya, heeh, wis ana minggat aku serak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Heeh. Antasena ya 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 bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya iya. Bebe bener. Heeh. Wangi dukana we isa lho. Kak didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sosososori. Iya. Rumangsaku kok ora. Dul nun. Rene le. Pripun, Mas? Mingkari kowe sing gurung perang. Nggih, pripun? Perang mung suwe Antasena mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong dukdeng samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngestina iki kowe. Kowe iki werku darane Ngestina. Wani to karo Antasena? Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha, bener. Wani. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena. Lah iki wange. Iki lho. Oh, Mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abote. Ming arep mlayu kowe kok angele ra jalan-jalan. Aduh. Arep ndi, Mbah? Arep merana. Kene sik. Sing akon Kurawa golek Wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ra paham. Ngaku ora nek ora ngaku, mburi iki eneng bataku tak keprukke ndasmu. Ngakura. Sing ngakon Kurawa golek Wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben Wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina teke sapa? Ngastina teke pemerintah.
Ngestina kuwi tak e Pandhawa. Ngestina kuwi tak e Pandhawa, mulane Pandhawa kuwi ora iso dadi ratu nang Ngestina, mergane wong Ngestina kuwi wong serakah. Ora. Heeh, sajake. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni ngakani berarti dosane akeh. Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum. Hukum. Ha saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Mbok ora ngene kowe ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo lara. Apa gantung? Hukum gantung. Lara. Nek ora kabeh kowe ora ngrasake lara manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Katoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem lah ajar ketune copo. Soale sing calon dadi patih Ngestina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk bathaku. Nyah. Katok. Rite iki ndi ta ya? Alah neng mburi ta. Wis katok dawa ning mburi. Biyen rencana iki arep gawe katok wedok kok ya. Malah. Es. Weh, bahaya. Wong tuwae mereke krokodil. Men kenceng kok ya. Es. Saiki nek tak timbali Les Maur dalem Pak Guru ngono ya. Heh. Berangan Antasena aku isin ora gelem tak kepruk bataku sengkuni dalem Pak Guru kelas piro li isin aku kelas tiga. Lho wis tuwa kok kelas 3 mboten munggah ping 7. Mergane ngopo ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Kuwi jenenge bocah kurang ajar. Rokok dijenrek di pepe. Ketok apane jepitane. Sengkune gelawanten Jawa. Wis saiki nyanyi. Nyanyi apa Pak Guru sakarmu? Sak penakmu nyanyi apa? Sak apalmu? Mentak, mentak. Iya, wis ya wis. Mentak. Mentak. Terus tak gandani. Dilagoke karo joget mlaku rono. Nanggri mandek tak buandem bataku raimu. Mentak. Mentak. Tak kandak. Singi romo, singi romo. Kandak nani mengrepa. Balik. Ya. Angis ini sini. Jengkelit. Mentak. Nera tak nggo dolanan tuman wae ana kandang macan enak-enak ngalah ora nyambut gawe mentak mentek pate asyam wajah ya.
kok jengklit-jengklit barang. Sampai niku patih lho. Wong nomor loro sing negara ngestine lho kok salto barang sampe nek cewek. Mentak. Mentak. Tak kandhani mengrubah. Adik patih mriki to, alah Gusti sampean niku mau nguyuhi napa? Suwe-suwe banen. Apa cara apa cara apa cara? Demi turan duit setan ora dian. Ayo sadar. Sadar ora sampe nae dhewe. Takandane mengru pamu. Angisine sini. Amba aja ngetak. Nogan. Enak-enak ngorok. Ora nyambat gawe. Mentok. Mentok. Menglaku. Man. Isin-isin ke. Wong tuwa kok. Sampai nae dhewe. Sampe niku pendhita karo patih kok mentak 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 mentak. Mentak. Mentak tak kandhani tak. Kuwe lah. Kok sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe ra. Endi mau menungsane mau. Wah, wow, caedan. Antasena, kowe mbebeta paman senggune. Aro bapa Durna waca mati aku. Ayo amuk kabeh. Mentok e anu. Anak Prabu Ngawangga. Amane yo kados pundi? Ketiwasan nggir. Antasena ngamuk punggung Suratamtaha nyerbaya Nerwikara mentok-mentok tak kandhani. Menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggih mung lakumu menika pamrih mbok. Aman kula kenging menapa? Aduh nggih kula dipun paeka dening Antasena. Oh, ketiwasan nggih. Menawi mboten panjenengan ingkang nandhingi Antasena menika mangke mboten badhe rampung-rampung mentok-mentok tak kandhani mentok. Pun kula sumanggaaken. Oh, kula sumanggaaken anggering paduka badhe kisah datemen Antasena. Antasena saya badhe mbedah negari Ngastina. Mong laku mumpling pepeplok. Ana kandhang wae, Cek. Antasena wong edan mung tuwa-tuwa digawe golakan. Karno mawinges-winges katon lelandhep ing tisuluk om netra marakata ler kabaranan oh Antasena Padhe Ngawangga ya lah kok kebangeten mul gawe ranging paman sengkuni karo bapa Durna. Wong tua-tua piyai luhur. Mbok nggo dolanan anggep apa? Aku ra niat nganggo dolanan. Ning mergo Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dakdaning pasulayan ngetapake para sata Kurawa kene nyekel karo Wisanggeni, mula aku sing ora trima. Wisanggeni menyang ndi? Wigatine Pak Dinakoke adiku lanang. Wisanggeni bakal tak dawuhi supaya bali marang Drepsila Geni. Nek ora gelem tak rudo paripeksa. Apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuhane Ngawangga? Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentolo karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun pirsa karo Pakdhe. Pakdhe iki sapa? Lho. Aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasakake entuk sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana Jer Wisanggeni kuwi anake adiku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adiku lanang Janaka? Pernah apa karo paman Janaka?
Antasena, kowe aja mojoke wong tuwa lho. Ora, aku takon kok, Adi. Aku takon karo sampean. Kok sampean iso ngendika adiku lanang Janaka kuwi janjane sampean ana sambung apa karo paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese padha-padha kinandhut ana ing guwa garbaning ibu ingkang padha. Ya mung meneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunti. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnane ibu sebab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga. Pandhawa ingkang tansah lela-lela dening Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ning pawangune jebul kodrat ing kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapa Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat senopati ana ing negara Gastinapa paringing Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasetya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya Kyai Prabu Anom Kurupati. Oh ngono to. Iya. Lah nek critane ngono saiki aku mesti iso mbatang. Yen to wisanggene kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kok tak anggap anak. Saiki ngene. Ngestina kuwi rek sapa, Di? Ngestina darbeking para Pandhawa ing dina samengko dilenggahi dening Kyai Prabu Duryudana. Nek wisanggene kepengin rasake dadi ratu ning negara Ngestina, pitungane piye sepuh ya sampean bener apa salah? Lah, lah piye ayo. Yen miturut pitungan ganep bener. Lah. Nek pancen bener mbok ora ketang sedilo diparingke ngambil kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkarane malah engko dadi gedhe lho. Nek nganti wisanggene iki engko mati utawa wisanggene iki cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Awangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo Paman Janaka. Nek Paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda dikenceng, digelak mangsane, digege wancine. Nek nganti iki Bratayuda digege wancine, digelak mangsane mergo sampeyan gawe dadaning pasulayan miloro karo anak adiku Wisanggeni. Nek ana tantri maning dewa, nek digoleki pun jering keluputan kabeh ana Siwa Ngawangga. Sampeyan bakal entuk melaking dewa. Wis yo tak duduke nang ning Wisanggeni yo. Ayo tak duduke. Wisanggeni cekelen arto kapak-kapake sak karepmu. Ning aku mesti wadul karo wong tuane Wisanggeni. Nek wani ora karo cah cilik, karo tuwa do tuwa. Ben kabeh yo iso ngrasake. Terus saiki aku tak takon karo sampean, jane sampean ku dipunjung apa to kok mentolo men karo anak sampean dhewe. Sing wong liya mangrangkul, sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep tok piloro, malah arep tok pateni. Apa nek ngono aku iso ngarani ento ratu Ngawangga iki jebul blereng marang derajat pangkat. Apa ngono aku iso ngarani ratu Ngawangga iki jebul ngawula karo bondo donya, ngawula karo derajat pangkat. Mung mergo diwenehi pangkat senopati kok pati uripe disorohke marang Uwa Prabu Ngastina, Uwa Prabu Duryudana. Edyan kowe Antasena. Wis kok kono jan pinter tenan kowe. Wis omong. Kene sing mikir kono lenggan, mengko sing dadi ratu kono. So wae nang ya ijel ya bener. So wae aku nang ngalem kaya ngono. Aku matur nuwun ya, Kang. Ya padha-padha. Jenenge wong tuwa iki labuh karo adi wis direwangi kaya ngene iki. Lah iya. Terus piye iki? Arep diteruske ora mandeg tekan semene. Yen nganti Nalendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina, sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket ratu Ngastina. Ora jane niatmu piye to? Niat mikir dadi ratu pun ngrangket ratu Ngastina. Loro-lorone supaya nggonku dadi Nalendra langgeng bisa tak aturke marang para Pandhawa. Wow, lha edan. Thank you.
lamun mboten sagedipun pambengi malih wisanggeni ngamuk punggung slotam toho nirboyo nirwikoro kula semanggaken garangken patuko badhe menggali perkawis menika uwes ndak kebandem ning uwes iki wis rampung angin sini sini pun sampean sing ngomong kula sing nyanyi mengki ndak malah kesonjo mboyo nggih pripun sinuwun kula semanggaken jagat dewa Bathara Wawatuna Wawatuna wonten dawuh mentang-mentang dangan kados sudra lakon menika kula nyuwun Wawatuna saged paring iku vertikal dhateng kula kemawon sang negaring sedina pados senjata pitulung nggih wonten puntianipun pados senjata pitulung menapa wonten negaring Amarta mboten mboten sampun ngantos wonten negaring Amarta sowan wonten ing dandang mangore wonten ing wana Krendayana sowan Pandya Betari Durga nggih kula dereaken bungun Dias katu ritan limut kapiataning roci rom-roming driya manawung mana wong kekuming wang wisesa selikur dino batobat obat gawe kaget iki orang panglingo ya putuku ngesti nonggir Duryudana padha kandir harjo sapratamu tansah pinanggane gawe dadan Eyang Bathari nering sambi kula sowani pun ingkang wayah kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang batobat obat tak tompo orang liwat pengestuning yang muing dandang mangore tampan nono ya kulup kulup bunding ke jimat daya noning kasantosan begawan turno podor harjo tansah pinangnya ning kawi dadan Pandya Betari kemarang kulung aturakan sembab ngabekti kulung konjo iya tak tompo turno pengestuku tampan nono ya kumbo yono kulup bunding ke jimat paripin daya noning kasantosan Duryudana wonten timbalan sumengga mengamabuh drandamar sasi gita ana wong wigati kanton banget nggon muguragapan ketitik unjaling uswa ora tinata malah kanton daleweran ingkang dadi riwemu ana marigawe apa mara kagem matur marang yang wing dandang mangure Pandya Betari wale-wale menapa sampun boten ingkang saged kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka ingkang badhe asung kepadhang dhateng negari Ngastina tuwin dhateng gesangipun Duryudana. Lirik kepiye dene kowe matur ingkang kaya mangkono Duryudana? Mugi andhatosna ing kawuningan mrai boten saking pambiyantu paduka tartemtu negari Ngastina sakmangke sampun bedah. Negari Ngastina sampun bedah lan dipun kukup dening panjalmaning mungsah. Sebab apa dene kowe matur ing kaya mengkono apa kira-kira negara Ngastina kuwi ketekan marang muka ing badan jonggeng marang kawibawaning putuku Ngastina. Leres pangandika paduka. Patobat, tobat. Soroh nyawa wani bakal gawe geger negara Ngastina. Sapa ingkang wani bakal njodhak marang lenggahing putuku Ngastina Duryudana? Mboten saris kejawi namung wayah paduka piyambak. Inggih menika lancur Pandhawa. Satring Drepsila geni anak kula pun wisanggeni kaliyan Antasena. Pandya Betari kacarios nalika semanten wisanggeni atur nawala dhateng wayahing Ngastina
bila piambai pun kepengen sangat lenggah dambar ke Prabu Ningestina mboten kita ngamung sak kedeping paningal ngraosaken dateng tilaranipun para Pandhawa dumadakan Wisanggeni sowan wonten negari Ningestina. Monggo nyatanipun kula cukeng mboten maringaken negari Ningestina dateng pun Wisanggeni. Samangke Wisanggeni barang amuk wonten negari Ningestina dipun biantu dening kadhangipun inggih menika ponanak kula Antasena. Wekasan sedaya senopati ngastina sami kasoran mengsah Wisanggeni. Pandya Bathari malah sak mangke anggen kula lumajar saking negari Ningestina sowan wonten ing dandang mangure. Mbok menawi Wisanggeni ugi ngoyak dateng mlajaripun ingkang wayah pun Ningestina. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka Pandya Bathari saged ngasoraken dateng pun Wisanggeni menapa dene anak kula Antasena. Pandya Bathari. Kagat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang regnaning bawono. Batu-batu man orang ana babar pisan jebule ning gawe geger negara Ngastina kuwi ya Wisanggeni. Batu-batu batu racun nemukan jentok kowe kemlayu saka negara Ngastina Duryudana. Yen Wisanggeni iki mung derajating bocah nom-nom nanging pancen ya awase sarta sekti kalintang jayaning perang tur dasare Wisanggeni iki pancen wong dugal kewarisan kinayoman dening para Jawa ta mula ora aneh yen to digdaya sekti kalintang jayaning perang. Iki Duryudana aja dikangenan sak bisa-bisa aku bakal ngendhakake kawan kamurkaning Wisanggeni. Yen bisa Wisanggeni bakal anda akeh ngene duwe pepinginan bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina. Nanging aku njaluk karo kowe ya perkara bisa lan orane durung karuan merga. Nadyan dikaya ngopo? Wisanggeni kuwi wong kang tansah pinayungan dening panguwasaning para dewa. Ih, Kanjeng Eyang Badari lajeng kemaringipun. Sadroning aku ngenteni tekaning Wisanggeni kowe mangkat to ning negara Ngamarta. Nyuwun pambiyantu ning para Pandhawa. Yen to pancen mengko yang mudhandang mangro ora bisa ngendhakke aran Wisanggeni. Mongso borong Pandhawa kudu iso ngendhakake perkara iki. Kula isin kula wirang menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta. Batu-batu Duryudana. Yen kowe isin kowe wirang kowe bakal kelangan negara ngger putuku cah bagus. Sring Astina Maha Prabu Duryudana. Alon ngandika dhaharing sun Werkudara. Ong jagat dewa Bathara Dasundi Babaduna. Oh, menawi cara kula dipun nut mawon ngendikanipun Pandya Bathari Durga. Menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta nyuwun pambiyantunipun para Pandhawa menika mbok menawi langkung prayogi nggih. Menawi tulung mekaten kula nyuwun pamit. Nanging sak mangke menawi Wisanggeni dumugi wonten ing papan mriku kula sumanggahaken dhateng Kanjeng Eyang Bathari. Ora usah kuwatir aku ing bakal ngendhakake kamurkaning Wisanggeni Duryudana. Putra lamun kawekasan Yika Wisanggeni maya Wisnu kang pratinto. Wisanggeni maya Wisnu pratinto. Iki kaya putuku Wisanggeni Eyang Bathari Durga ya. Aku ingin sowan ning dandang mangure. Aku sing sowan ning dandang mangure yang batobat karo Antasena. Heeh.
Wigati ini apa ini kati ngaren janur gunung ini kue swanono yang dandang mangure. Apa nomor lu yang wigati wisang geni? Orang duwe niat duwe wigati karo kanjeng yang panjaba dari Turko babar pisan ora. Mengaku mburu karo beburonku. Batobat, orang ada kita menjangan yang keliwat orang papan kene duduk kita menjangan yang tak uyak. Nanging nalin drong stino, ya kuwi Siwa Duryudana. Ingkang dawas padhake saka kadohan. Iki mau katone mlebu ning kayiwangan Dandang Mangure, Eyang Pandhyaba dari Durga aja ndelikke Siwa Ngastina. Bakal tak bondo tangane tak krincung sikile negara Ngastina bakal linenggan dening Wisanggeni. Heeh, Mbah. Simbah aja ndelikke karo Siwa Duryudana. Nendi? Mau ketoke mlebu ning kene bareng karo Begawan Durna. Batobat Wisanggeni cah bagus kowe tak kandhani yo, Nger. Yen kowe duwe niat kaya mengkono tegese kowe bakal miradati marang kodrating jagat. Cernyatane baline negara Ngastina kuwi kudu besok nganggo perang gedhe ya kowe winastan Bratayuda Jaya Binangun. Yen to kowe njaluk negara Ngastina bakal mbok lenggahi minangka nalindra negara Ngastina iki mengko bakal gawe geger kayangan, aku ora peduli. Awase yen Eyang Bathari Durga ora nuduhake menyang didunung ing Kanjeng Duryudana, aku ora bakal petung-petung sampean sapa. Nek perlu sampean tak katutke dosane Batobat Jaramaya. Wah, gagelak kelimpah. Dugal ku harisan ora kena dielekake ya. Dudu Pandhya Bathari Durga ingkang bakal ngelekake karo kowe nanging iki tetungguling para berkasaan Jaramaya ingkang bakal ngelingake karo kowe ora sandadakoken gunung tanpa guna kowe ingkang menang karo Antasena bumi langit tangkep wae gagrak limpah aduh. Nah yang berkasaan ini bangsa yang berkasaan ini kalah sampurno karo titian gusti sing wujud menungso. Nah nanti menungso kalah karo bangsa ini jim bangsa yang berkasaan ino ucapane. Iya syukur kowe menang karo Jaramaya. Menang ndak salah sekok ini Jaramaya nganti wadya balani kape bubar mawut ora karo karuan wadi karo aku wani. Iya ayo wah ngono kok njur pameri wadi karo. Terus karmu piye? Kang, aku kok malah duwe penemu liya. Penemu piye? Perkara Siwa Duryudana ora usah doyak, mesakake. Heeh, lah kene kowe duwe rasa melas. Iya. Terus aku kok malah pengen dadi ratu ning Dandang Mangure ya, Kang. Eh, kowe iki ora edan. Kowe iki ora edan, iki kayangan lho, ora peduli. Pancen tak jarak niatku nggon ku dadi ratu kuwi nggorekake jagat sarta gawe bingung yang para Jawa to. Terus aku tak lenggah ana ing pelengganing Eyang Pandhya Bathari Durga ning kene iki bakal tak dadekke negara ora disebut kayangan ning disebut negara Dandang Mangure. Wah niku senengane kok malah dolanan sing bab sing nyemelangi to. Wis ora sawedi to ya wis aku manut ayo mlebu ning kayangan Dandang Mangure. Ning kono mesti ana ning sandangan mengko dienggo wong loro menawa aja ketok nek wis anggeni karo Antasena. Aku ratune kowe patihe. Yo, manut karo cah gendeng iki wae aku.
ratu kira ya dadi ratu ning negara, dadi ratu kok ning alas. Arep kene iki alas nanging kene iki kayangan dandang mangore luwe menjilo dadi ratu ning kayangan mbane dadi ratu ning negara. Yo sak karepmu. Aku tak golek sandangan ya, Kang. Engko nek kira-kira ora wangun kowe omong ora wangun, nek wangun omong ora wangun. Oke. Betari Durga rak mesti nyimpen sandangan, mesti ning rasa kembenan lho. Engko nganggo kembene Betari Durga ora. Dhe banget totok engko. Halo, Bu. Iki piye? Wah. Coba lungguh ning lungguhane Betari Durga kono. Ngene malang kere. Waduh edian. Adi kuwi jan bagus tenan. Nganggo sandangan kaya ngono ya wangun tenan. Iya. Ning iki kuluke rada lobok, ora apa-apa. Rasanku kian obah ndak jiglok kuluke. Iya. Lah biasane ganjlono kacu nggon cengel. Nek ora ono ya tisu basah. Tenan dlewer-dlewer. Wis. Lah saiki aku genti kowe arek wujud apa? Mbah aku bingung ini, aku ki dadekke apa-apa ora tau wangun. Wis to, gek wujud to pate, ngono men ketok aku ki ndek pate men resmi nek aku dadi ratu. Oh iya. Golek sandangan ya. Iya. Sandangane berkasaan ki sanane. Iya sakaremu. Ning sing wangun lho. Iki piye? Ora seneng aku. Hah? Ora seneng mau. Aku tadi rumahmu kaya gombloh kaya ngono. Cangkeme kawar-kawar kaya. Ya wis tak ganti. Gawe. Sing apik. Heeh. Ha iki do nendi to wayange iki rumah. Ing dinggoten barang ora ono. Nah. Kuwi wangun. Ane ngopo patih kok ora iso basa, ora iso ndodok? Ora apa-apa, jeneng patih sing caket karo ratune iki ora iso ndodok, ora iso basa. Areng nganggo jeneng sapa? Patih sapa? Gajah Mada. Tak cocok lho kowe iki senengane Sembrono. Aku areng nganggo jejuluk Kakang Antasena. Ya. Prabu Wisa Geni, Yonalindro, Prabu Candra Geni. Wah, apik nih. Wis saiki kowe ngarep jeneng apa? Wah, aku bingung. Patih. Ridwan. Hus. Jenenge sing cara Jawa wae ora modern-modern aneh-aneh ora. Sing cara Jawa. Oh iya, sing cara Jawa. Heeh, sing cara Jawa. Patih. Samuel. Kuwi ya cara anyar. Di sapa ya? Ele di ene dilangi dadi Patih Samuel. Hus. Ngawur wae. Iya, gak aku nek kesuwen wegah kok ya kusi ki njeneng mikir ki angel ini kowe iki Sembrono ae. Wah. Nek ono padake usak ploe dadi pati ki be kahananku ae. Nek omong rasa dinai ae kaya ketoprak ora. Ayo. Aku nganggo pate Nata Praja. Nata Praja. Heeh. Mene ana sing padha Rumeksa Praja. Rumeksa Praja iki wis biasa. Sepatih bestak ngono wae. Aku mangkel nek ngono. Patih. Kilapo warna. Wah, apik kuwi, apik. Wah, ngece. Apik kok. Patih kilapo warna. Ah, wis kuwi wae, patih kilapo. Kakang patih kilapo warna. Ana dawuh mopo Yai Prabu Wisogeni? Ai. Aine dilangi. Men kaya wong budhek. Hus. Iki aku yang nglenggah dampar negara Dandang Mangure Pati. Iya, Yayi Prabu. Tataran para prajurit
mongso kalau bakal tak kepiyakake Sri Nugroho Kapriwada Nalindra Prabu Candra Geni Prabu Wisa Geni. Iya, Yai Prabu ae. Yen to pancen kaya mengko ae. Aku njaluk pamit ngatur para kawula. Sing ati-ati. Nyuwun pamit Yai Prabu ae. Dandang mangora tak tinggal loncat lo kok malah maca coro ratru kok mateng nalin troning dandang mangora biyo biyo pukulon kula nyuwun pengadilan gelar pandan muncar tinon gelar kekonang suram sorotetan padang om om kakang naradu kakang resi kaniko putro Pedi, boten nginten babar pisan ingkang sawetawis kayiwangan katingal ayom tuwin tentrem dinten sak mangke katingal wonten goro-goro ingkang sumundul wonten ing ngawiyat kakang Radha menika saking dayanipun menapa kakang Resi kencang waru dayong pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu. Menika mboten saking pakarti menapa-menapa namung saking penyawangipun ing kono kang sithik pangdal-dal. Menika wonten satunggiling titah ingkang salah kedaden, tegesipun salah kedaden kados pundi? Piyambakipun ginakaken sawijining kayiwangan minangka anggenipun nuruti dhateng pepinginanipun dados Nalindra. Lho, sinten kakang? Mboten sanes kejawen awake apa-apa paduka inggih menika pun Wisanggeni. Ingkang sekawit piyambakipun kepengin ngraosaken dados Nalindra wonten ing negari Ngastina nanging sareng ngoto Ngastina Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina tumuntun nyuwun senjapa pitulung dhateng pun Bethari Durga. Malah samangke mboten namung Ngastina ingkang dipun bedah dening pun Wisanggeni. Nanging klebet kayiwangan Dandang Mangore ugi dipun bedah dening Wisanggeni. Tumuntun lajeng madhek Nalindra gumanti dhateng ingkang rayipun Pandya Bethari Durga lenggah wonten ing kayangan Dandang Mangore. Adi Pramesti Bathara Guru miyat nanging kalanggiwan aglar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum sorot ditahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo dereng ngantos purna aturipun Sang Hyang Pukula Narada kedadaya ing mlajar-mlajar saking nggih Sang Pandya Bethari Durga karya kaget Sang Hyang Jagat Giri Pratingka yana dewa yen nuntun wong ngaplak thank you.
kancing langit kelap-kelap katon lirgin canging aris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayip ing turgo ono wigati opo dine siroswan mongko tanpa tinimbalan nun amat pasang kaliman tapi tinepina ing loduni jumawain tawang toang pukulun boten nginten babar pisan bile badhe kewirangan ing ngrayipun mandya Bathari Durga kewirangan kepiye ingkang sekawit kula menika nampi sowanipun putu kula pun Duryudana nyuwun senjata pitung dhateng rayipun mandya Bathari Durga anggenipun negaring istana sampun dipun bedah tinimpun Wisanggeni nanging boten kanthi kanyono-nyono Wisanggeni malah sowan wonten ing dandang mangure dateng kula anggen kula ngayomi dateng pun Duryudana wekasan dandang mangure samangke bedah pukulun malah kula tingali saking ketebian Wisanggeni murang tata piyambakipun pados busana kalindran tumunten lenggah dampar wonten ing dandang mangure batobat pukulun kula nyuwun pengadilan paduka iwang adi pukulun Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendinggone Kakang Narada menapi bener pangandikanipun Kakang Resi Narada jebul Wisanggeni sampun nerak pacak nerajang perbatak dupeh piyambakipun menika jalma pinilih dening para Jawata wekasan ginakaken wemenang kinarya sewenang-wenang. Alah menika kedadipun emutaken mboten namung dipun emutaken nanging Wisanggeni kudu mapan wonten ing kawah candra dimuka. Mangkir yen sampun ngantos paduka lajeng kesluru nuruti dhateng mubal babaling kanepson krana aturipun Pandya Bathari Durga kedadipun petang ludi kedadipun petang menawi jangan dika Adi Pramesti Batara Guru menika wantun badhe nyemplungaken Wisanggeni wonten ing kawah candra dimuka. Menapa mboten ajreh kanyan dukanipun Sang Asih Prana inggih Sang Hyang padha weneng. Mesthinipun Hyang Pikulun padha weneng ngawuringani dhateng lepatipun Wisanggeni. Menapa inggih Hyang Pikulun padha weneng badhe mbilani dhateng titah ingkang lepat Kakang. Inggih kersanipun. Kula piyambak ingkang badhe nodi dhateng kekiyatanipun Alindra ing dandang mangure. Ingkang mboten sanes kejawi namung Wisanggeni menawi sekinten saged ngembari dhateng pangwaosipun Jatimurti sak mangke badhe kula lilani lenggah dampar wonten ing dandang mangure nanging menawi Wisanggeni mboten saged ngembari kekiyatanipun Manikmaya Wisanggeni badhe kula banjut badhe kula cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka Kakang. Pripun menika kok malah kriwikan dadi grejekan kados mekaten Kakang Nurudo sampun tumut-tumut perkawis menika kula piyambak ingkang badhe tumurun wonten ing dandang mangur. Nggih kula semanggaken nanti kula semanggaken. Ayi Prabu
sawetara katon tentrem negara ing dandang mangure. Merga saka pangraing Nalindra Prabu Wisa geni. Ya. Ning saka pangrasaku tetep kudu tata-tata lho, Yai Prabu, sabab nggon mulih gadah marang ing dandang mangure kuwi ngrebut saka tanganing Bathari Durga. Mula nek ana bobol Barating nelakon kudu wani tanggung perkarane. Aja kuwatir, mengko aku sing bakal tanggung perkarane. Kakang mati ora usah dadak melu-melu. Nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe, ora bakal ngembet marang ngersani kakang mati. Iya, sak karemu, Yai Prabu Wisanggeni. Kunjang kancing langit kelapa-lapatun. Ler kincanging risang maweh gandrung. Dereng ngantos paripurna. Kasaru rawipun Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Manikmaya dadya kagat Nalindra Prabu Wisa geni wa. Kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca iki ora pangling kaya pukulun Bathara Guru. Ya ulun ingkang mrapta ning dandang mangore iki Wisanggeni. Nalindra ing dandang mangore Prabu Wisa geni ya Prabu Candra geni. Nganggo jejuluk sapa wae nanging kita tetep Wisanggeni. Sakarepmu nggon ngarani Wisanggeni ana marang prapta ulun ana ing dandang mangure sayekti mung bakal matrapi pidana kelawan Wisanggeni. Sabab kita wis nerak pacak nerajang perbatang. Kita wani gelar negara ya kuwi negara dandang mangure mongko sayekti iki kayiwangan dandang mangure. Nadyan Pandya Bathari Durga kuwi diwaning panggrudha pangrencana nanging Durga kuwi uga klebu piranganing Jawata Tridasa Wataknawa kang ora kena dinggo sabaine dening para titah. Lah kok dadi jeneng kita malah wani lenggah dampar ana ing dandang mangure kang mangkono tumraping kadewatan kita keluputan. Mula saka kuwi Wisa geni aja nganti dina samengko saya kendodra nggon kita gawe wiranging para Jawata praptaku ana ing dandang mangure sayekti bakal anjabel kang dadi urip kita sarta bakal ulun patrapake papanake ana ing kawah candra dimuka nebus sak kae ngeluputan kita Wisanggeni. Bathara Guru, yen sampeyan arep njabut karo nyawane Wisanggeni, aku ora bakal kabutan. Mergo jer uripku ana panguwasaning para dewa ing wis paring panggesangan lawan Wisanggeni. Nanging apa ya kleru yen to aku lungguh dampar keprabaning dandang mangure, mongko kayiwangan nembe wae suwung. Komplang ora ana ingkang lenggahi tegese kayiwangan dandang mangure dina samengko iki ora ana ingkang padha ngrenggani. Niatku mung pengen jaga marang kayangan dandang mangure ora sah kakehan gunem tanpa guna. Kabeh mau dadi pawadanmu, nggonmu bakal sumingkir saka keluputan. Mula wektu dina iki Wisanggeni. Mara mapana
dino samengko bakal ulun tibani Cestri Sulo dadi sarono nggon kita tekaning pati lan nggon kita bakal nampa paukuman saka para Jawata Wisanggeni. Kekuatan bakal ulun tibani pusaka Cestri Sulo teko Banjurana geni sak lumbung Bandung kengayomi kelawan jeneng kita Wisanggeni. Ayo aja pasang jaya kawijayan, ungalno dadamu bakal ulun patrapi pidana pukulun. Orang duwe niat aku bakal suloyo sarto aku nyelaki marang dawing wang pikulun Jatimurti babar pisan ora ya omonge mane geni ingkang ngayomi marang aku mau dadya pratandha yen to sak tenane uripe Wisanggeni durung tekan titi wanci aku kudu bali marang payunan suci. Durung titi wanci aku kudu bali sarta aku kudu mati ana ing papan kene. Mula ana geni kang ngayomi kelaman aku. Pukulun ana ing kene dititik sapa ingkang bener lan sapa ingkang luput. Ingkang bener mesti bakal kinayoman dening panguwasaning Gusti, dening ingkang luput mesti bakal bali marang asal mula bukane. Pukulun papanan ing kayangan ya bakal bali ana ing kayangan. Wah. Ora kok ngleleng Yai Prabu kok dadi kekuatane dapi-dapi. Ming sak omong-omongmu kok dadi kasembadan. Wis rasane dadak takon Kakang Patih kowe pontoke manut karo aku. Ya. Ora ming tekan semene iki akeh sing bakal nyoba nalindra ing dandang mangure Prabu Wisanggeni. Ya, aku ming kari manut karo Yai Prabu. Piye Janaka? Koko Prabu ngaturi ketiwasan. Loh, ketiwasan piye? Kabar ingkang sampun kula tampi bilih anak kula pun Wisanggeni dinten sak mangke badhe nyuwun wangsuling negari Ngastina. Nanging sareng kula titip priksa jebul negari Ngastina dinten sak mangke komplang. Koko Prabu Duryudana mboten lenggah. Anak kula Wisanggeni nggih mboten ketinggal wonten negari Ngastina. Lho lak terus padha menyang endi Yayi? Kula piyambak mboten mangertos Koko Prabu. Koko Prabu. Bapak Durna tuwin Nyai Prabu Duryudana. Oh inggih nggih, kula. Kula ingkang sowan, nggih. Wonten menapa Bapak Penemban? Oh, ngaturaken ketiwasan. Ingkang sekawit, ingkang putra inggih menika wayah kula pun Wisanggeni menika damel geger negari Ngastina. Badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin dados nalindra mboten kitang amung sak kedheping netra nanging dening anak Prabu Duryudana. Negari Ngastina dipun gondhali wekasan Wisanggeni ngamuk punggung. Sedaya bubar mawut boten kanten-kantenan. Tumuli kula melajar kalian anak Prabu Duryudana. Sowan wonten ing dandang mangure.
Namun nyatani pun Wisanggeni kalian penontosino bujung kalian pelajari pun anak Prabu Ngastina dumugi wonten ing dandang mangore kawis tinasang katebian Iwang Bikulon Panjo Betari Durga kepelajar saking dandang mangore lan dantosno wuninga bila ingkang putra ingin menikmati Wisanggeni sak mangke madek nalindro wonten ing dandang mangore nger lho. Doro, yeah. Jebul Wisanggeni didombani karo anakmu Antasena Caedan. Wah, ora ngelekke karo adine. Malah ndombani harpe Wisanggeni. Koko Prabu, kuwatir aku sing manah kula. Menawi wonten tantrimanipun Pandya Bethari Durga tumuli badhe damel cintrakanipun anak kula pun Wisanggeni. Oh Prabu kula nyuwun senjata pitulung supados paduka Kanjeng Prabu saged ngemutaken dhateng pun Wisanggeni. Perkudara. Nggih. Janaka wonten dawuh ning dandang mangure. Ayo tak dherekke. Jajar persis. Ora kuwatir nek konangan lho. Ora tanggamu lah ya titen karo sepatu roda iki nek ning ngomahmu rak mesti kowe iki dikira nyolong. Wong anggere kendele semahur rak beres. Padak kecati wis. Men tuku sepatu. Dadi foto ora kowe? Katanya aneh. Dadi foto ora. Mbok menawa selfie, Pak. Perkudara opo Arjuna wonten maring adawu lah to blas anakmu bareng dandan cara ratu lah kok baguse ora jamak ya mung mburi kae kok kaya ora wangun-wanguna babar blas sapa ya kong embo wah kiri Antasena Yayi Prabu ana apa Kakang Patih sopo iki kumlanceng sak penake dhewe nani te omongane ketoke ana ga sopo sopo mbok iki ngedongki kok radong to sopo Lasiron udu ayo Patih kok nariki kabel udu kok ngawur wae ora. Jagat isane ngubathara wayah Bathara jagat wis ladal. Ngger cah bagus. Anakku wong Jentara, anakku wong Sigit. Anak Anung Anindita bocah mursid somikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ya to. Saben titah mesti duwe gegayuhan. Saben titah mesti duwe pepenginan. Ing mesine kudu kelakon ning rak yo nganggo sesa-sesa to. Aja kaya ngono ora sak penakmu dhewe.
Dupeh kowe dadi wiji sejati, dupeh kowe dadi pitataning jalma, kowe dadi nom-noman sing pinilih dening para dewa. Ning ora kok njur sak kepenakmu dhewe kaya ngono, nganggo tatanan, nganggo aturan. Mora coba to. Yen pancen kowe kepengin dadi ratu, ora usah dadak kaya ngono kuwi. Matura karo wakmu ing Ndorowati, aku tak lereh ke Prabon. Aku tak leren nggone dadi ratu. Aku tak brahmana Ndorowati agemen, Ndorowati agemen. Yen sira kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta, aku ngematur karo wakmu Puntadewa supaya lereh dadi Nalindra, agemen, agemen ora apa-apa. Wong nyatane kowe iku ya putra Pandhawa. Yen kowe kepengin dadi ratu ning liyan negara, ngendika, matura karo wakmu, tak bedahe negarane. Wakmu Werkudara ing sago bedah negara, kowe sing dadi ratu. Nek ya ngono to Werkudara? Ya. Ora dadi ratu ning kayangan. Wah, memek mripate. Sak penakmu dhewe. Ora niki sinten to, Den? Apa kowe pangling Petro? Mboten ngerti. Mergo nganggo sandangan cara ratu. Heeh. Ya anu iya, ya anu nggih. Sopo? Mboten ngerti. Tenane? Iya. Elok tenan. Lha iki lho mesti kaning titah kowe. Kok sampean sapa iki? Sapa kowe? Kowe wonge sok kenal. Sok akrab dadine. Ajarine, Masa? Walah urung ngomong. Wis dikampleng ora. Wong ceroboh-ceroboh kok nyedak ratu. Ambune prenguse ora jamak. Ya ngger, lereo. Lereno. Apa ngang dak kandake marang sira anakku lanang mau mesti ora bakal pun wae kok goro. Lereno. Yang kaya ngene iki mbok terusake ora mung jagat sing geger, ning kayangan geger. Mergo nggonmu wis nerak marang pewalering para dewa. Iki ki dandang mangure. Ora pantes dadi ratu ning dandang mangure. Ayo salin to. Wis anggene aja kaya ngono cah bagus. Sok meneh ki ora mirang-mirang ki wong tuwa. Kowe iki anakku. Nek pengin dadi ratu ora ngenggoni-nggone wong. Kowe matura tak bedahke negara, bapakmu ki wong Sembada. Kok mung trimo dadi ratu ning dandang mangure. Senengane gawe perkara karo wong tuwa. Njaluk ngapura, Bapa? Yai Prabu aku piye iki? Ya salin. Wah. Bisa ngene. Apa wa? Sapa? Kakang Ngantosena. Wah, celeng. Bar mirang-mirang ki wong gerang, salin ora, rasane gak gecek dasmu. Heeh. Oh. Ora apa-apa kok diseneni ora. Halo, Dap. Ayo, friend nih. Kanca ya, Gong. Setan. Arti keplaki malah ambles bumi. Agi iki aku Ndara Werkudara kawirangan areng ngajar Ndara Antasena Ndara Antasena ambles bumi. Ngece. Petro senengane ngece. Aku iki bendara ya padake geguyu sampe nek dhewe ora.
kena aku obah kecoes lho terima. Mula menang bae kowe. Biar ngireke piye, Gus? Ndoro werku doro. Cerewet, ngopo? Niku le malang krik niku kleru teng dase Bagong. Wah, cangkeme ndek nomor nang bae. Pindah. Ndak kesonjo mboyo. Nah, wis do bajar ngenten iki. Dan damore dikundurke Penari Durga. Iya, Petruk. Nggih. Sungguh nek kowe dadi ratu niku mangan dika kali kula. Kula mbrokke Gerdurandha. Nek dadi ratu, ampun kuatir senengane kok. Asal dadi ratu kok sak ngawur sak penake dhewe ora. Ndara Janaka ngantem sithik kowe buantre raja sama kejangar ta, Truk? Heeh. Baliyan ning Drepsi lo geni. Yen ana tantrimaning Bathari Durga sapa? Mengko aku sing tanggung jawab, aku bapakmu nggih. Aku mung sak dharma ngetutke wisanggeni, Pak. Aku nek ana lupute njaluk ngapura ya, Pak. Kirone ra baleni. Ora. Tadi cah nakal, yo nakal nih sembodo. Yo, mulai ya Pak. Yo, salam gue ibu ra. Suwe ra ketemu. Mulai sotile neng randu kumbolo ibu rang ayu, yo kangen naro bapak. Wah yo, so minggu ibu mulung ora. Kondoseno. Ini senengane sok kliwo-kliwo bareng arep pesen apa? Mang pesen kula sampai ke? Gah, wasudi lah. Arjuna lonten paring adaw. Wajibe kowe ngaturake kayangan iki marang Iwang. Ibi kula manjo Bathari Durga. Koko Prabu, badhe kula tenggo wonten ing mriki, Koko Prabu. Kulun kula minangka dados tiyang sepuhipun Wisanggeni kula ingkang nyuwunaken pangapunten matur. Malah kowe ingkang ngaturake panuwun dene kowe wis bisa ngremake marang kampur kaning anakmu lanang. Nggih. Sedaya kalawatan kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngapa Janaka, ora dadi ngapa Matobat, aku ki nek dijuni ngapura karo piyayi sing bagus ki ora dadi ngapa. Nggih. Areng kula nyuwun pamit. Ati-ati aja kaya bocah cilik patobat mbok tak demek tangan musdi lho wae. Badhe menapa? Piye tangan kok aluse kaya ngene. Ngaturake panuwun ya Janaka. Inggih. Kandhan ana Wisanggeni sesuk aja. Sakepenake dhewe. Inggih, kula nyuwun pamit Iwang Wukulun. Ya sapa ta sing ora kegiwang karo Raden Janaka piye tobat kawan. Ing ngatasé ditakok baguse kaya ngono, ngedapi-dapi temen ngatasé aku kuwi. Kulina ngedhepe wong bagus musuh Raden Janaka lha kok dadi. Ya iso lulu ati. Menungso ora tatalan. Tak kira nek apa kaget aku. Ndelok tangane, Rasudi. Setan wong iki. Ngawur-awuran wae ora. Kok kok diampun. Apa asik? Asik. Dapure ora. Menungso ora tatalan.
Betul lho. Mboten sawu sampun to, Nger, sampun. Wong nyatanipun panjenenganipun dipunrencangi dening Werkudara kaliyan Pur Janaka tuwin anak Prabu Ndarawati kok samangke sampun Padang kok panjenengan ajeng murina kados mekaten. Betul. Tekan kapan bae kula ora bakal iso rukun karo Pendhu. Terus keparingipun nutuke nggon kula ndirasa wirang. Kula ora kepengin wong padha ngerti yen to Negara Ngastina tau tadi dibedah arep Wisanggeni. Ambi awur-awur kenceng Bratayuda. Wisanggeni iki kethoke gulune. Wah, wong ora tau ngerti rasa ngatur nuwun. Wis dibelani sing angah-angah kamurkanmu. Jagatuk mung-mung sakucak ing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung-gunung Sono sampun paripurna ndara ya Kang Putra sampun emut dhateng Purwodaksina ning niki Datya Kaca Benggala bilih para sepuh-sepuh menika mbejangipun ingkang gumantos ingkang muda-muda ya tur dasare nom-noman Pandhawa menika sedaya pikantuk kanugrahaning dewa saged kiyat kedunungan derajat nalindro ya Semar Purwan pur naning gati sura sudra janing Kang Ratsuh Bracuta Kalimadharan Sutira hayung sami makarya hayung samya pinanggi ndara